Paman Sengkuni inggih nggih. Rubeda wis sirna, pepalang wis ilang. Bali si golo-golo kobar Pandhawa dadi awu. Wis ora ana sandungan hanggen kula gegem negari Ngastina paman. Inggih, leres anggir Kuramati. Samangke sampun jengandika sampun dados Ratu Nyakrawati mbau dendho ngemudeni negari Ngastina. Banger bacin abang birune wong sak negara sampun wonten asta paduka nggih. Paman, inggih. Lajeng kangge nyembuh kawibawan lan kamulyan kula sak kadang Kurawa. Menapa ingkang kedah kula tindakaken? Ratu niku kudu tetameng aturan gegaman pranatan. Mila ndika kudu gawe tatanan sing anyar sing nguntungke karo para pejabat negara. Yen perlu aturan gonta-ganti, aturan solan salin boten sinkron, boten dadi sebab ingkang baken aturan kala wau nguntungke wong sugih lan para sentana, boten sah gagas nasibe para kawula. Mudhar mbok wis. Bener, Paman.